akan batik kemudaran. Akan batik kemudaran jauh panggiku. Ora tak dibalik. Wanin lep wonoy langkan. Anggun kumpeng smet. Wonoy kadyok. Kebareng jatuh menawi lepat nyuwun lobelipun samudra palaksana. Nyuwun anggen kawula minggah wonten salebipun Sanggar Sangga Wana. Papan panggenanipun pedihan dalem mempes awit wonten pigatos ingkang dipunkuwat. Ana kawikaten sing bakal tladugi. Loko kakang kemundaran kawikaten opo? Kanjeng Adipati Kabupaten Bilang-Bilang wekdal menika karawang tamu saking negari Singosari ing neraka banyak widi Arya Wira Raja akan banyak widi Arya Wira Raja larap keng barbanku adik kebundar mawestu yang terus. Jalur gunung Kadingaren
kersa sowan wonten ing Kabupaten Gelang-Gelang. Wujud nelangaken napa wonten kawigatosan? Kyai Dipati tekane wong tuwa ana ing Gelang-Gelang. Jalaran silung rasa kang suwe ora tau ketemu langsung. Baik tekane pun kakang ana Gelang-Gelang pancen ana kawigaten sing kawigaten kuwi mriki kanggo Syadi Jaya. Oh, malah sansaya ndamel gumana. Gadah kawigaten kaporo kawigaten kula wau. Mligi mandheg dhateng kula. Lajengan menapa? Pun kakang temekane Gelang-Gelang dawa kabar loro. Siji kabar bungah, loro kabar susah. Beto kabar kalih, kabar bungah ugi kabar susah. Bungah manggen pundi lajeng susahipun? Kabar bungah tumanduk kelawan Syadi Jaya Bang. Kabar susah aku kang nompo. Apa itu? Kandi. Rikala ngaliki pun kakang wis ora dadi juru tembung nayapati yo tembung amoncolekro. Jalan pun kakang wis kapocot kalubane kelawan ratu ana ing Singasari Sang Prabu Kertanegara. Tenane mumpun kakang iki arsa pilingake. Mongko jeneng juru tembung nayapati kuwi gaweane mung ngelingake kelawan ratu. Tetimbanganing ratu ngobetke jantraning pemerintahan. Ning wis semono bareng aku disuwuni tetimbangan kelawan sinuwun Prabu Kertanegara, malah aku dianggep salah. Wani nyangklani apa kang dadi dawuh pangandikaning Sang Prabu Kertanegara. Ora kasdunapa kelawan akuku pepuntone ndadekake murina penggalih Sang Prabu Kertanegara nganti aku kapocot kalungku lan aku kapapanake ana ing Kabupaten Sumenep. Derek prihatin ngenani kabar susah ingkang tinempuh jiwanganipun Kakang Arya Winaranja. Aku matur nuwun Salajengipun ngenani kabar bungah punggih. kabar bungah tumanduk kelawan Syadi Jaya. Ini ora teges kok pun kakang temekono ing Kabupaten Gelang-Gelang. Kuwi nglincipi barang sing papak, urup-urup barang sing terus kuwi ora. Mung gawe pun kakang bakal ngelingake. Coba tok iling-iling lembaraning sejarah kang wis kawit. Baikala eyang buyutmu Prabu Kertajaya ya Prabu Gandhis kang rikala nalika semono jumeneng Dipati ana ing Kabupaten Kediri. Dipati Kertajaya ya Ratu Bintara nurunake Prabu Jayasaba nurunake kelawan Syadi Jaya. Ning medine kang sira ra durung tanggap lan durung ngerti. Sapa satenane kang nyedani kelawan yang buyutmu uga kalebu wong awamu Prabu Jayasaba. Alam rikala Singasari sekedhap-kedhap gaya didono ingkang jasta dene Sang Prabu Kenaro Rangga Raja Sabagara Sang Amurwen nganti nurunake tumurun pepuntone nganti tumeka Prabu Kertanegara. Dadi sebelum tenane eyang buyut Prabu Kertajaya ya Prabu Dadak kuwi patine ora merga katersake dening Bathara kang anggajaken ora ning sedaning tiyang buyut tak kena dening dia pengin bisa sendiri Lajeng sinten ingkang wantun rena?
dateng pepunden kula. Eyang Kertajaya Dandang Gede. Sing wenah ora liya. Prabu Al Sri Rangga Arjasa Batara Sang Apowe nganti leluhur uga kasih